aku saiki wis ning Malang, men. Aku wis ning Malang yo, wis ning Malang iki. Wis ning Malang aku apa saiki arep jalan-jalan ning daerah Malang dan sekitare karo ning Bromo tentune lur yo. Ojo lali. Aku nek apa jenenge jalan-jalan ning Malang langsung dihubungi bae iki pihak travel sam.adventure_tour yo. Kirin sore iki lho yo bakalan tak didoi tak kae linkin sore iki langsung karep menyet bae yo. Aku yo apa jalan-jalan karo sing nyuting iki kanca-kancaku iki yo bakalan enek superstar kreatif kene kene yo. Ojo lali, dinteni aku jalan-jalan ning ndi wae, keseruane dan kepiye wae mbek mas-mase mbek piye-piye kene lho yo. Ojo lali. Oke, lho kita dono mas-mase biak travel lho yo iki mbek mase yo. Halo Mas, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Mas. Ini namanya? Ya? Hah? Interview. Babar pisan wis keren bareng iki. Iki karo Mas bareng iki. Tak salami yo, yo kabeh tak salami iki namanya Mas Sinten Mas, kenal dulu Mas. Konjo perapat Mas iki. Iki pihak travel iki dari travel mana Mas? Sam Adventure Tour. Sam Adventure Tour Mas, iki namanya Mas Sinten? Mas Ari. Mas Ari, terus Mas Mas Anas. Mas Anas sama Mas Agus. Mas Agus iki sing apeh nyancani awake dhewe lho, aku bakalan jalan-jalan mubeng diwe Mas. Oh, Mas. Pertama iki ning kan. Kampung warna Mas. Apa warna? Oh, sing digosok tenge USB iki Mas ya. Iya, iya. Wah, wis ana iki mbek. Wis kakiak iki. Idolane Mas idola Mas di Banjo wis. Terus ndi meneh Mas? Terus ning Coban Pelangi. Coban Pelangi. Pelangi air terjun. Air terjun kok bakalan buron kono Mas ya. Oke. Mari iku terus ning Bromo kok. Begini ini Bromo oke siap lur ya. Dewe Mas e bakalan di anu aja. Super sel Mas. Ji. Ning kampung 3D gini-gini lur yo, gini kampung 3D lho delok ana wong dandan kaya. Wong dandan ya yo. Wis kampung 3D aku bakalan goleki apa jenenge omah sing wis nunggu shooting yo wis ben yo, yo wis ben 1 mek 2. Pokoke Bayu sekak ning omah iku bakalan aku seru main kono. Mau tak cek ning kono yo. Aku bakalan ning kanune idola sing Bayu iki semana jerono. Aku pengen seru terus sampe pun aku pengen rono ning kene. Omah Bayu sekak. Aku wis ning panggon syutinge yo wis ben yo ngene yo panggonane omah iki ning omah iki tadi lho Mas iki jenenge apa jenenge iki sapa jenenge hah Joshua terus iki yo iki baik gak yo salah pe yo kandhari kok iki anu iki sing ganteng sapa Bro Brandon yo kae sare salah iki plonto kae yo Brandon iki Bayu terus iki Mak Tutus Thomas Thompson ya ini ada di lo saja Joshua itu ya iya ini kacau ya pelonto ya yo apa yang terjadi lagi kemana lagi ya wes kemana nanti kan ya saya nanti gini terus ben so naik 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 let's go wis nek panggon rutuve Bayu sekak filme yo wis ben yo kirim tuve nek ene yo bro yo yo ala yo ala yo iki yo bro yo wis ben yo iki yo tetep lur yo rutuve karo apa jeneng omahe bosek tapi beda tempat dan mas beda lokasi iki tapi lokasi iki ngene dadi beda iki panggon iki sore jembatan kae terus nek kene sungai apa iki sungai Beratas yo yo Jogo. Sungenan jare karepe dhewe ya. Pak yo. Sungenan kan jare syuting ya. Bapak yo sopan, Bo. Kan sungai Berantas apa jare. Paling sungai Berantas lho, Bo. Pokoknya iki sore iki bener apa omongan kuwi. Nek salah yo sepurane nek bener yo. Hai like. Ya. Lho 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 iki sepain bagi syuting ning kene yo. Sebenarnya aku yo syuting ning kene ketok yo. Amin. Amin. Ya Allah. Kita kok kene
air terjun wis kowe to ya awak ayo awak piye iki. Ya. Iki super hit. Ya. Air terjun iki wis ketok nang kono ketok wali banget ya Allah, pengin sor kono. Iki kawan-kawan superstar ya lagi mempersiapkan video yang anu. Hei, Sina. Hei, Mas Sina. Hei, kamera ini lo, ya, sombong banget lo, ya. Hei. Ya, siapa jawab, Mas? Sampai gawe tim labs. Tim labs? Tim labs. Tim labs. Tim labs, ya. Dari Mas Sampai sih, pasti. Oh iya, ini semuanya lagi bakalan mempercantik video, ya. Biar tambah blam-blam, ya. Dimas Dias Poler, jalan-jalan Malang, re-re. Super! Melalui jembatan menuju air terjun yang sangat indah sekali, ya. Di mana peta? Ya. Karena gue peta, mereka Dora. Siapa yang dia? Tanyakan peta, tanyakan peta. Tanyakan peta, peta, peta. Iya, aslinya dari mana, Mbak? Jakarta, Bogor. Oh, Jakarta, Bogor, Mbak ya. Kalau saya dari anu, Mbak? Dari tadi ya. Tanya lu. Gak nanya kan? Terus petuk bro ya. Petuk ya. Wes tok lo edok wes tak delok siji loro biyur. Yo bakalan mendekati untuk melihat yang lebih jelas lagi. Keren men, keren men, keren Cina. Hey, Cina keren Cina. Yo. Really beautiful. Beautiful man ya. Oke, wes tok air terjun aku bakalan mengisorono dan tambah mainstream yo. Abang kan aku ape be sari lah be. Wes nyoteng ben petok ape yo. Abang kan ngisor kono ben lebih ekstrim ben ape entuk gambar sing pure sing jos yo. Dari pertama wis bar sesuk dilanjut ndi apa Bromo esok de Bromo ya jare ditunggu ne Bromo weh sibuk dhewe sesuk ndi sesuk sesuk ndi sesuk Bromo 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 ya jare men sesuk ning Bromo wis bar wis tebes-tebesan kabeh iki demi mendapatkan video yang amazing matching ya sampai kene dilok berat ya wis jare ditunggu sesuk aja lali nek ape neng kawasan Malang, yo, neng gulek travel, gulek pakun wisata-wisata, kue bingung langsung hubungi bae neng Sam Adventure Tour lor yo. Karena buka setiap hari. Buka setiap hari yo, kue hari apa kue iso? Apa kue iso? Langsung kontek langsung budal, budal, makan deh yo. Bener nabrak nabrak. Super, super. Hei super hei. Super. Yo lor iki jamnya mene jam rolasan jam setengah siji ya mas. Iya. Jam berapa mas yo? Jam setengah siji perjalanan nih mas. Dapat perjalanan ini mas? Kita ke Bromo. Ke Bromo ya mas ya? Dari sunrise. Sunrise. Sunrise apa sunset? Sunrise. Oh, sunrise. Sunrise tuh muncul, sunset tuh mendelep. Nek sunslek, sunlight. Sunrise saya sama, nek sunstar kan cakup ya mas ya, aku ya mas ya. Betul betul. Kayak persiapan be rencang-rencang. Oke, pada aja udah bak as. Yo, WhatsApp ben iki wis teko kene iki teko dhuwur pas yo. Ya. King Kong. Yo, King Kong. Semacam ya, buntel semuanya. Lek lodok gimana perasaannya? Pang ape? Dia hanya memakai 3 perempatan ini. Urus keringnya sangat. Biasa. Ya. Pusing nek tebel lu. Ya, kayak plat nomor Jakarta. Biasa. Ya, saya. Meski papan di dhuwur golek apa? Sunrise. Nasi padang. Ini waret. Sunrise ini mendhuwur ya. Nasi padang. Ditunggu dan wis buntel kabeh. Super. Iya, Mas. Wis ora mikir. Wadem kok ngene ya, Mas. Wadem. Goroi jare. Goroi. Wadem ngene wong desa. Wadem timbang dhek adem iki ya. Mari tenang yo. Alah ya demi omongane tanggo. Iya. Ndak usah menake lho. Ketemu omongane tanggo iki panas. Bukan adem-adem. Oh, materi sebelah kono ya. Sono pokoke. Yo.
sebelah kono cak kono bingung wong nangis sak donya. Mbak, Mbak. Mbak, yuk ngeplok ya. Mbaknya orang mana ini? Bogor. Orang Bogor, Mbak ya. Piye kudu, Mbak? Super gitu, Mbak. Super. Mbak super ya. Oke, main kiwis padang di tontonan di episode ini. So, oma-oma miniatur. Wah, ya lah, gila ya. Oma-oman. Oma-oman, guys. Omae kurcaci, jangan. Omae kurcaci, kayak omah monopoli. Habis ini di mana, Pak? Kita ke Wito Taren. Ke Wito Taren itu apa ini? Wito Taren itu rahasia. Rahasia ya? Itu lagi gak rono. Iya, kasih. Kita lihat saja nanti ya. Ya, baik. Paman, ini kono lho Pak Gode, ini coklat-coklat kono. Kono, kono. Mantap. Oke lur, ini perjalanan selanjutnya. Mas Arif ini mau kemana, Mas Arif? Jangan pelukan. Kemana mas ini mas? Cari kehangatan. Cari kehangatan. Mas Arif lagi ke kawah mas ya. Mengisor kawah. Kita akan os. Sama teman-teman wis ning kene wis ning padang sama nais aduh wis aja wah yo sepadan sama lama yo with the sub adventure mantap ya ye lo bergas mirip berpadat sadok yo lo yo iki aku pengen dono nang kae iki jenenge gunung ba gunung bato terus kena kae kawae yo waduh, gue ngerawain itu waduh pake lu malah malah buntel ya orang-orang buntel ya orang-orang buntel ya orang-orang buntel ya orang-orang buntel ya super kalah cici gue buntel malah nganggur malah yuk kaget lah pokoknya mbak ini mbaknya dari mana mbaknya? Dari Jakarta. Dari Jakarta, Jakartanya mana mbak? Jakarta Barat. Jakarta Barat, mbak ini pakar-pakar besok ada poin-poin enggak ini mbak ya. Ini di promo dari hari apa ya mbak sama ya? Dari Kamis. Dari Kamis mbak, gimana mbak? Kesan-kesannya di sini mbak, bagus apa enggak mbak? Ini saya tadi tak masukin di YouTube nih. Tapi jangan lupa di subscribe ya mbak ya. Dimas Zainal ya mbak ya. Bantu saya untuk 100 miliar subscribe. Oke mbak, super gitu mbak. Super. Pasir berbisik. Tapi ono tempelan aku pengen, Bro. Lah pengen loh. Tempelan aku pengen. Jenenge pasir berbisik, berbisik aja. Sing ono nalon, nalon. Berbisik. Aku wis ning ndi iki ning bukit tipe Teletubbies yo iki kanca-kanca iki wis ning bukit Teletubbies yo mungkin jadi bakalan jadi penutup apa jenenge jalan-jalan Dimas The Explorer ning Malang iki lur yo aja lali kowe nak pengen jalan-jalan bingung ngapain ning ndi moko langsung kepon tapi dikeponi wae Instagram ini sorry iki lur yo ning Sam Adventure Tour yo iki iki ning sorry iki cepen yo wis ana ning kono kowe ning kene bakalan diajak jalan-jalan destinasi wae setiap hari iki bakalan buka wong edan kowe. Orang perlu wong wakeh, wong loro pun bakal kowe dilayani. Ya beras, paman gak sampai bingung nek pengen jalan-jalan dan butuh tumpangan ini langsung dihubungi bae. Sam Adventure Tour lur yo. Bisa jalan-jalan koyo aku ini. Harganya pasti murah lur yo. Mergo iki ning iki. Sing pertama kuwi harganya murah, mergo iki harga pasaran kualitas berbeda. Mas The Explorer. Super. Bersama Mas Mas.
mas gendut. Mas apa? Some adventure tour. Jawar, ini kabe mas. Ajak apa kuda aku mas ya? Ben bisa keplak bareng. Gratis ya. Ada imangan. Ya Allah. Bukan depan lah. Lumayan. Pada kurang grupput ya. Ya Allah. Lemah ya. Lagi lemah. Super. Siji loro telu. Super. Yo, kesan-kesan iki lho yo ning Malang iki. Wah, indah banget pemandang yo meneh. Terakhire ning kene iki pemandangane sing just nang Teletubbies yo. Iki wis aku pertama caca iki ning ndi iki kene? Coban. Yo ning anu. Yo wis ben yo ning yo wis ben kuwi Mas Bayu Sekak kuwi yo Bang Mas Otenge yo wis ben yo. Terus ning ndi? Coban Pelangi ning Idron. Air terjun terjunan. Terus ndek mau isu ning King Kong. Bukit King Kong yo, penanjakan penanjakan Bukit King Kong terus terakhir gimana neng Bromo, terus neng iki, yo terakhir gitu loh, pecenin ini Teletubbies. Lihat aku kesan-kesannya bisa pengen gue. Kesan-kesannya ya sepaman seneng banget mas, kapan menen tuh, apa pecenin itu kesempatan gue ini, nah jalan-jalan dari kocok-kocok nih, wih kesan-kesan gue ya seneng banget, man, iya gue udah di Mas The Explorer toko cepu men, toko cepu, toko Malang, Dian, terus gue. Terus sampean iki kesan-kesane piye, Mas? Ya, kesan-kesan ku ya penak ae kok bolo dhewe ngono lho sing tim-time Mas Sam iki lho, Mas Sam Adventure iku wis penak pokoke mangane enak-enak. Wis pokoke kuwi ae. Ya pokoke matur suwun tenan iki. Sepengerti juga. Iya. Pokoke gak nyesel lur ning kene ning Malang diopeni tenan penginapane wis pokoke man dilayani. Seneng lah. Pokoke dilayani. Dilayani api pokoknya seneng jadi bahagia lur wis pokoknya ojo anu yo enak Malangi sejuk adem kok dek iya pokoknya adem kok dek tapi lu adem Malang ya aku yang menggigil dibang adem iki dibang dek adem iki iya adem iki wis iki paman lur yo suwon dhek kanca-kanca kabeh iki support nek Malang dikeponi gini iki lho yo paman si asam sama iki wis paman lur yo terima kasih ge kanca-kanca kabeh iki sing wis ngancani aku dadi apa jenenge gawe vlog iki terus yus karo mas-mas bereng wis support video Dimas The Explorer Gusto Malang iki lur yo paman Dimas The Explorer.